Nun sayang saksi yang beda-beda dilali-lali angger ora lali dilelipur ya angger ora kelipur. Ari wis ngerongokaken onen-onen kaya kenen ki kaya kuat kaya beli. Nah, gampang wak. Terkadang sok ngenes dewek anu nen. Lagi wakose aja lo digawe mana Apa maning gapa wis celiring suarane sinden sing diundang Aa Koslet wong sing paling ganteng dewek. aduh